monggo Pak Sapuan. Ketutupan mega gawe sing ngati tekane si jantung hati anting-anting kembang cempaka kantil mincok nang wite pari tansah kumantil ana jerone ati ali-ali emban kuningan hae lali tansah saya kelingan lu kemak mincok nang wite sawu barang penak ya mas ya ayo tinggal wong loro ting-anting bang cempaka tanda mata uga tanda tresna ling-eling dek semana yen ra nyanding ya mas ya neng ati lara monggo ingkang pikantuk sampur kula tringgal jumeneng ting-anting bang cempaka tanda mata saka seliramu ling-eling dek semana kangen koden sinaksenin tangi luku ling-eling dek semana rembulane ketutupan mega gawe sing ngati tekane si jantung hati anting-anting kembang cempaka wae ngaren mbak ya eling dek semana kantil mincok nang wite pari tansah kumantil ana jerone ati ali-ali emban kuningan hae lali tansah saya kelingan manuk kemak mincok nang wite sawu barang penak ya
Monggo Pak Suyak. Sugeng rawuh. Ya. Keblating ngadep pangilen tekon desa Kakang Saren Gunung Gulung katon asli tak sawang kaya taman sari akeh wong padha ngunggah rasa tuwa muda obral asmara obral janji-janjine janji palsu obral janji nganti lali anak putu keblating ngadep pangilen teka desa Kakang Saren Gunung Gulung katon asli tak sawang kaya taman sari akeh wong padha ngunggah rasa tuwa muda obral asmara obral janji-janjine janji palsu obral janji aja lali anak putu Eling rikala semana angin sumi lir saya dawa rasa ketir-ketir jroning pikir apa pancen sliramu ra mikir yen to aku tetep tresno ambek iya krasa kelawan rumangsa apa tega panandangku adone mas rungokno tangisku jroning sepi aku tansah angranti panci ratri namung tak impi-impi batinku angrasa rasane wong bingung apa iki arane wong nandang wuyung kabeh mau yen kelingan kaya-kaya uripku tansaya nglamprang Gusti paring usada anggonku nandang lara asmara kae rondo ayu monggo Pak saben liwat ngarepan
gedelencir kuning aduh kulitane nemu kire saya tambah manis yen to mesem karo geget lambe yen ngatikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen menganggo sarwa pantun napa luput yen kula kepencut ra weruh cetina wae rasane kaya sesasi suwene najan rondone ayu suwe-suwe kepikat hatiku sasatrinten dalu aduh lam-lamen rondo sing ayu asik ayo aduh Dimas kula nyuwun pangapura mong sakmene pungkasane nyambung tresna biyen kondo kowe manis mo ing janji ning nyatane aku ra bisa pancen loro rasane kelangan tresno rasa pahit kaya mangan buah mojo ning kapriye ora bisa diteruske timbang gawe gaton sembembure Sapurane Mas Kancil sapurane manjing saduluran tresno kuwi ora kena dolanan kabeh mau anggep pun mau ngimpi kisah tresno sing tau dilakoni tes nyuwun sewu dulur kula aturi pinarak ingkang sekeca sampun enggal mundur rumiyin cintaku sakonyong-konyong kodya karo kowe cah ayu sing bakal lombarmu pancen super rasitur anti laler yen rapet tohot satina neng sirah liya cintaku di sakonyong-konyong kodya paribasan durung temok
wani panjang modal bensin seliter motor kota setater tak apirih ayo tak jak motor dewasaku dandan mlebit rambutku langone pomit malah kowe lunga plencing ra pamit mit tamo lawan gantu mikir nang awak ngate dosa jopo jero sing tak pikir jabole kaya ngono apa jambu gegreki pangan ular cintaku sakanya-kanya ular keket mlakune kloket wala cabang bayi jabol aku kena peleh dan nggih Mas Eko menika pundhutane Yuk, sampler budaya. Guyatno insun guyatno lakoni urip kaya gediki saben dina piloro ati kaya tutu laki lan rabi ingsun lan rika akeh cobane mula wong tuwek bener omonge kula Jawa rasane beru godho cilaka akeh sewu yo ingsun sing ira bakale kaya gediki kadon tulus welase tibane ngapusi sampai wong tuwa pesene sun sing anggepi nyatane bener saiki ngobong ati yuk sampler budaya panggah mending lho kuatno insun kuatno lakoni urip kaya gediki saben dina piloro ati kaya tutu laki lan rabi ingsun lan rika akeh cobane mula wong tuwek
omonge kula Jawa rasane beru godho cilaka akeh sewu Sun sing ira bakale kaya gedhigi kadon tulus welase tibane ngapusi sampe wong tuwek pesene sun sing anggepi nyatane bener saiki ngobong ati Arema niat arep rapi loro nagaramu timbang singkong ora luwe apa kowe wis seneng tak apuse aku jajan nanging kowe ora ngerti Mas apa kuat urip nandang sujana angel Mas pancen angel darbe ati kencana pokuna Mas tuwa ana Wangadane coba wanita ngendi kene mak kene lunggu otak gandane bodho moratien danan joyo adon ayu kumpul para marune nanging malah nyokro ati bebarengan kumpul ing isna suci tega monggo masuk Armanto cair kebangetan urip iki saben dina bojo ngrusak ati semono udan katon riwes wanci ratri kairingan tangi
nanging aja tega karo anakmu saprene nggonku ngenteni janji janji prasetyan ning ati Jair. Mas Jair aduh tresno mereng sliramu Dong ae railing dina lan wektu ning ati katon ra bisa ilang saya suwi saya ra karuan senajan tansah gadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu tak anti-anti oh bijer semoyo wae aku tresno karo kowe megane hatimu saya gelo iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mayu yen durung nyanding sliramu ukuran ning tresno dudu bondo nanging lungiting asmara Maling, ono maling. Cekelon kan nemrene tak ajare nyekel maling becike layo digebuk ya layo nduk ya ndok gendok malinge opo ngegirise sing digondol apa niki sing teng jero niki ning jero ning apa niki sing gemandol niki gemandol ning endi niki sing nang jero dada ati kula tiga walunga ngono ya ngono ngono ya ngono ngono ning aja ngono ngono ya ngono ngono ning aja ngono ngono ya ngono ngono ning aja ngono putri ing sanusantara
bisa ing paprangan panggayo merdekane bangsa jalur restri setia sami ngatur ayune Indonesia kanthi jiwa semangat Pancasila. Para putri ing sanusantara diwadhahi Bogartini pandegare kaum putri kang wis bisa mbeka ing paprangan anggayo monggo Pak terima saking popoh niki. Duda bingung. Aduh masih putrane kok nangis wae Mbangge capi nuli piranurani pematayan pantese pundhut kejajan lan eloke kang masih sing momong dhewe boten ana yen tumut ngrasa anak kula terus nangis saya ndadra sajakane kangen banget lan sibune bocah manis lerena angemu nangis karepe mutus urip dhewe-dhewe ngutupilah wong wedok kok ora genah sampun lumrah wong jamane jaman gobrah nuwun sewu dolene kula gendenge yen to bareng dolene kula rumate gajike ora mung bayake wae sababane dadi ninjur karoane
pranono aku pamit aku lunga mung bakal rubah nasib ora usah ditangisi muga-muga aku enggal bali sak tenane ra mentolo nyawang anak cilik tak tinggal lunga nanging aku kudu piye dadi crita urip mung kaya ngene wis lilakno aku lunga kerja ing luar negeri wis lilakno lunga kurang usah ditangisi nyuwuna marang Gusti lungaku mulih bisa gawa rejeki urip sarwa kecukupan ayam tentrem anggone bebrayan Monggo Mas Rumijan. Ae. Gek napa to angele wong dikon kecukupan
sing bagus kaya aku iki Boga sanes liramu digawe lara ora urung saikine dadi randha ketuni janjiku piyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ra kena prawane tak enteni randane sampean kelem ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing gedhe pangapurane kandung tresna jejodhoan saklawase ae Swara plong-plong ngomandang mangungkung ngaluri kabudayan Jawi dadiya sarana panglipur saha promosi gamelan wayang kulit terap kenjot sarwa komplit mangga enggal pasana daleme Pak sapa Tuan Tombleng Mendagung Kampak Kota Trenggalek Sound System Diesel lampu Rabah meja kursi Wayangan langan tayub sadaya langganan swara gongso ngomandang mangungkung ngaluri kabudayan Jawi dadiya sarana Panglipur sarta promosi gamelan wayang kulit terap kenjot sarwa komplit monggo enggal pasana Tombleng Desa Benda Agung Kabupaten Trenggalek Sound System Desa Lampu Grabah meja kursi wayangan langen tayub sadaya langganan Wes wancine kelinci ucul iki Rob wilayah campur darat iki lot ngobangi kutha sateruse ning desa marga aku anggoleki sing tak sayangi wis ana kene lunga mangitan Surabaya terus nyang Bali mangulon lunga ning Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta
jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali ning Semarang klinciku ana kandang yo la jebulane krusak-krusuk kaburu nafsu wakasane montang-manting ragate akeh pasumali arep duwe gawe jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali ning Semarang klinciku ana kandang la jebulane krusak-krusuk kaburu nafsu Ula kasane montang-manting ragate akeh pasumali arep duwe gawe Niki wara-wara kagem panjenengan sedaya ingkang teksih pinarak lenggah wonten ing dalemipun Bapa Waris. Bilih wonten ing tanggal gangsal welas November bulan November 2016. Panjenenganipun Kang Mas Supartoko ingkang midhal wonten dusun Secang Desa Pojok Kecamatan Campur Darat ugi badhe gelar tayub. Dene kang derek ngajeng-ajeng rawandika sedaya panjenenganipun Kang Mas Berawula. Sepisan malih Kang Mas Berawula. Monggo tayub lanjut. Wonge ya iki lho. lagon sakmene lah wase ingsun ya rika kedane manasan imbangi raina bengi kodangan ati sakaraya ana pase sire ason welas ana watase wedang kopi balong nangka raina bengi ya mung katon ika kabar ya wis kalanti maning saiki sewang-sewangan kepengin kumpul maning tapi no talane heman antane yo senenge ati kata
nombore gelang alit neng deriji raina bengi makaning pati monggo Mas Ryo kebanjiran adange surya nanging bedeng neng mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku kok apusi badange surya nanging bedeng ning mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku kok apusi tembang tresno ning lambemu nyatane amung semu janji setia karo aku nyatane nyusahke atiku tega tenan kowe nglarani aku wes cukup aku pamit lilakno lungaku sing Kene kon bayar 2000. badange surya langing petenging mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane kowe kok apusi badange surya langing wetenge mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku kok apusi tembang tresno neng lambemu nyatane nyusahke atiku janji setia marang aku nyatane nyusahke atiku tega tenan kowe ninggalke aku tega tenan kowe ngapusi aku wis cukup tresno meneh aku pamit lunga neng luar negeri
tak pitakon rasa jroning ati senadyan canggunung tumlawon gawe atiku bingung pagaduh yen aku gayuh sarwa ewo merga rasaku trenyo ketan lali kepesan kagawa mati mindah lamun kasembadan ora mung kandhek anggonku kasmaran bilangan songolan kalih mugya welas lan sliramu lilih lapa muda umpamane leganono aku mung mikir kowe ketan lali kepesan kagawa mati mindah lamun kasembadan ora mung kandhek anggonku kasmaran wilangan songolan kalih mugya welas lan sliramu lilih klapa muda umpamane leganono aku mung mikir kowe
urip wis mulya iki wis wancine kowe didhawuhke karo priya bagus Malantur ora lan ora ngewa yen sliramu tega palakrama srenge lan parane Malantur yen bengi Pak Lurah Jombang, monggo, Pak Pecuk. kaya ngene rasane wong ra duwe kon belajar nembang Pak Lurah. tresno tenan mbok anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi deling tresnamu abang-abang lah ambil Semarak harimau.